nyawang kahanan sing apik. Gunane moto kanggo nyawang. Enek moto sing ora kena nggo nyawang. Moto apa? Moto udun. Enek motone ora kena nggo nyawang. Wis ya. Wis main jeleknya dari jamongan kok mesti diware kadoan. Lah udun enek motone ora kena nggo nyawang sebab udun lak gak ana kupinge, nggih ta? Coba ngger ana kupinge, mesti kena nggo ngrungokne barang sing apik, mergo gunane kuping kanggo ngrungokne. Apa wae sing ana kupinge mesti iso dienggo ngrungokke. Lah betul. Niku mesti ngono. Mesti no. Panci, pajan nek kupinge ora kena nggo ngrungokno. Jangan celungan aman-aman ae. Apa-apa diperstekno dalan ngene kae. Ingah-ingih kok musuh aku. Nggih Pak, nggih Pak. Sabar Dol, sabar. Nuwun sewu nggih Mas Mondol. Sebabe apa kok wajan panci ana kupinge diceluk meneng ae sebab panci kae ora duwe lambe. Njajal anggere nek lambene mesti iso ngendika, mesti iso ngomong, mergo ana lambene. Nek lambene mesti sama. Iso ngomong, Ora mesti masuk iso. sumur ke lambene ngopo. Kek kaya ora omong. Oh. Sumur kae lambene apa? Nek ora iso omong. Ora iso omong. Mergo ora duwe untu. Lah. Mergo ora untu. Masa dhewe ora duwe untu dadi iso omong. Angger radio untu mesti ra iso ngomong. Coba ngrenek untune mesti iso ngomong. Angger nek untune sama. Iso. Iya. Iya no, genah no. Apa ae nek untune sama? Iya. Ora mesti Mas. Graji kan wis pucuk kok bokote untu tok. Kok ya ora iso omong. Ini. Jatuh harga diri iso jatuh. Wis. Dhewe iki wong ngawi. Iya. Coba karo wong moncong. Wong monco wong endi? Berat. Monco wong endi? Oh padha-padha Indonesia ini kok monco. Monco ini aku ning luar negeri ngono kok. Lah moncong Wong iso. jaban rangka. Dek kan wong Oslo. Solo. Oslo. Gaji kae ana untune. Saka pucuk tekan bawah untu tok kok meneng ae. Kok meneng ae ra iso omong. Lah sebab gaji kae gak duwe sikil. Coba dadal nek duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlaku. Apa wae nek duwe sikil mesti iso mlaku. Sing dilungguhi tamu kae kok Mas. Kursi. Kursi kae sikile piro? Apa? Kok ya ora mlayu dilungguhi kok meneng ae ora ngalih. Oh, sikile papat ngono. Dilungguhi kok ora ngalih, malah nggon ae. Aku ndek esuk ngengsi nek kene ketok pinter lho Mas. Terus iki petok kowe malah goblok ta. Wong loro ya padha goblok. Jare lah tenan. Wae pinter tenan ya. Pinter tenan. Lah nuwun sewu, kursi nek sikile kok meneng ae kok mlaku, gak kok mlaku nek Ora mlaku. Sebab kursi kae ngono benda mati. Apa wae enak nek kursine benda mati, gak iso mlaku nek wong benda mati. Nek benda mati ora iso mlaku. Ora iso. Kowe roh sepeda motor. Roh mobil. Nek benda mati kok benda urip. Benda iya. Nek kok mlayune malah banter. Bener nek ngandakno. Mergo kaya nek mesine. Lah, ya. Lah. Apa nek nganggo mesin mesti iso layu. Apa ae nganggo mesin? Iso mlayu. Mesin jahit kan ya nek mesine kok yo meneng ae nggon ae. Kok ora mlayu. Ini nyanyi ping telu. Oh iya. Mesin jahit kan nek mesine kok yo nggon ae ora mlayu. Iya bener aja to. Ah hebat. Lah nuwun sewu Mas, sama tetep mlayu. Mesin jahit ana mesine kok gak mlayu. Sebab mesin jahit dipancal Mas. Apa wae anggar dipancal mesti munyer. Nah, apa wae nek dipancal mesti munyer. Lah ora mesti Mas. Kok iso? Bojoku dhewe tak pancal ora muter malah minggat. Bojoku dek iki Dhewe tak pancal ora muter malah minggat. Minggat bojomu? Minggat. Alhamdulillah, terus ya bojomu sadar. Heeh, betul. Di bojo blok kok moncrok. Ya minggat ning 2 menit terus bali. Ora minggat piye wong bojomu mesine ya wis bosok. Mas Yudo. Karo Mas Odol ora sah. Mas, sampean Mas. Niki peparingi Rama Ibu niku jeneng piring petang abang. Mas sing anu. Dislameti kare Rama Ibune jeneng piring petang abang. Jeneng abang petang piring. Lah, iki lho, kok iso ngelokne odol. Niki ngoten jenenge Mas Trondol.
Mas ya. Oh, wong loro bilang ketok bentone tenan kok. Sing kono Kono ada, kene trondol. lah sing bener sapa? Sing bener dobol. Oh, seneng rumah saku kok Ora sah nesu, ora sah padu. Nah. Jane iki ujupe seneng-seneng mergo Seneng-seneng. kagungan kersa ngunduh mantu. Ya Mas Pondo ben ora ketok sepi tak goleke jodoh. Kok menawa iki dadi calon jodoh panjenengan ya, Mas. Mane. Tenan. Oh, kene nganu war ngibur aku tok. Ora. Ndone kene kok menawa iki dadi jodohmu lho, sapa ngerti. Sapa ngerti? Sapa ngerti iki? Alah, kuwi paling iki anake sungkono kali. Ojo ngawur. Iki. Ayo kene, mentaran terus. Yo. Selamat malam, Cak Ayu. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kakak. Sehat berkah rezekine banyu mili. Amin. Gitu, suarane tetep utuh, Nggih. asmane tetep nyambar arum. Amin. Nah, tetep dadi apa kuwi contoh penyanyi-penyanyi sadik-adik panjenengan. Nggih. Panjenengan ora mung nyanyi wae, ning ya iso sesindenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Syukur iso ketemu nang kene Cahayu. Nggih, kita tuh udah beberapa kali ketemu ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah kita selalu bertemu ya Mas ya. Amin. Iya. Mula sing jenenge jodoh kuwi ora kena kinaya ngapa. Jodoh ora bab perkara bebojoan wae, gitu. Ketemu karo ibu-ibu abdi panjenengan berarti jodoh karo kanca-kanca waranggana, Nggih. gitu. Ketemu karo Mas Yuda sing bagus, tegese dadi jodone Mas Yuda. Kira kan dasmu iki lho, ndas kok iso Maaf. minum jenggalu. Pripun kabaripun sehat Alhamdulillah nggih? sehat. Kula niku nuwun sewu dangu, mboten kepanggih panjenengan tapi saiki panjenengan pun benten kaliyan biasa. Iya, oh, aku tuh sekarang udah perawatan Om Yudo. Oh, ngaten Iya, ya. jadi agak cantik gitu, agak putih gitu Om Yudo. Glowe. Oh, oh. Wajahnya bersinar. Iya Om Yudo gimana kabarnya? Kabar saya Iya. baik. Alhamdulillah. Sampean kesini tadi jam berapa? Aku tadi pokoknya sampai sini sekitar jam 8. Aku jam setengah 7. Jam 7. Iya. Aku tadi perjalanan dari Kediri jam 5. Makane. Tak apa kuwi. Kok iso nesu ki lho, wong sing kliru ki kowe lho, kok iso. Itu namanya pelecehan. Pelecehan kowe. Wong enek wong lagi wawan pangandikan mergo suwe ra ketemu kok ndelendas kok malah ning gone. Gak ngono kuwi. Lah wong kowe iki lho ya sing ora umum ya kowe iki wong loro. Ya Kok sampe iso? kudune lek iso mikir ning kene apa mikir ning kono. Kok ngerti ki mau aku ya nang kene. Kenal. Ya sabar, jenenge wong ki arep tetepangan ngene iki temu kangen ki sabar. Enek wayahe dhewe-dhewe. Mau pertama karo Mas Bayu saiki karo Om Yudo. Menawa iku kudune sabar. Ora terus malah ning gone buriku. Kok ya aku nyapa karo Om Yudo terus arep ngene-ngene ya ora apa-apa. Sing pantes ki malah ngene. Ya. Iki jenenge Sopan sopan santun. Adab itu harus dipakai gini. Ngono ki nek gurine iki ora enek uang. Ya sampe ya salah sampe nyapa ning buriku kudune sampe ning sarana. Iso ning tengah-tengah penonton. Ana dagelan ora dijak omong kok ning panggung, tegese dagelan ora duwe isin. Dagelan rai gedek. Sapa? Kowe Aku Iya. Aku iya. jenenge yo ora duwe isin kok sombong lho. Lah nek aku lama sudah kenal dengan Mbak Niken, Mas Bayu pun dangu kenal karo Niken. Lah kowe iki sapa? Kowe Mas iki Bayu sapa? ki Masku dhewe. Nah. Om Yudo ki omku Oh, dhewe. aku ki. Kabeh ki sedulur. Lah sampean ki lho sapa kok wani-wanine kaya ngono ning aku? Aku ya om. Oh apa? Om plong.
apa toh? Sampai mikir, aku tuh bisa nganggep om itu kalau dia itu mempunyai uang yang banyak. Lah, Terus ambune sing wangi kaya om Yuda resik ngene iki. Ambune gak enak lho. lah itu jajak karo nikah, itu jajak karo nikah. Loh, Dron, nikah kaya dirembet ular lho, Dron. Ambune badhe gak. Lah iya, kowe iki piye to? Kowe iki pokoke nggawa rai iki lho yo ngengkel. Rai sing sijine rong garing. Jadi iki jare om Yuda iki gandengane ganteng. Ganteng. Lah kok ngisin-ngisin ngene. Iki jane omah yo ganteng Mbak Nikah. Sarene iki mang budal ini gak numpak mobil numpak pickup. Nah, terus manggoke ning guri kanginan Mas. ora ini kangennya dadi mawon. Aku raine terus mingkuk ngoten niku. Dadi rai ku kaya payung. Kok adoh kali ibaratnya kok adoh men kaya. Mbak ini kan mengaturkan apa kepada mempelai berdua? Oh, Nggih. mempelai berdua Dongake namanya apa? Mbak Parfum mau ya. Nggih. Parfum karo Mas. Oh, Mbak Mas Doni, Mbak Angesti bening wangi. Bening wangi ya Mbak Parfum. Mbak Bening. Nggih, Mbak Bening karo Mas Doni. Karo Mas Doni semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Semoga berbahagia selalu sampai akhir hadinya makin memisahkan. Amin. Semoga nanti cepat dikei ngomongan. Amin. Terus yang penting berbahagia selalu. Mesti mandi sing ndongake wong isih suci lahir batin. Lahir batin. Mas Yuda ndongake genah mesti mandi wong kulino ngaji. Betul. Nah iya. Aku percaya nek nikah iki jek suci. Apa suci? Loh, susune sak panci. Apa eh labil aja ini. Syukur ya. Kete mau ning gone mburiku, terus mari ngono saiki ngelane susuku sak panci maksudnya piye? Oh, foto kae ngene tukang WhatsApp iki. Ojo macam-macam lek karo pendekar anyaran. Ojo. Pendekar sama berdarah ayo. Kok iso. Mbak Niken ben ora gelo atine to Mas Mondol. Saiki sampean gandrung Niken ditembang. Dirungro. Dirungro. Kan seneng. Etok sampean makili Mas Doni. Ya. Lah kok mau piye to? Mau aku yakin iki suarane balek. Loh. Wong aja sok nyepelekke. Wong aja didelok raine, ya ta? Arep raine kaya bokong dicet ning kuwi suarane, wow, edap-edapi. Iki nyolong ketek Mbak niki. Saya nyolong marmut bareng. Nyolong ketek. Barang Mula ayo saiki Mas Pondok, makili Mas Doni Sidoasih. Rung-rungan jajal. Mbak Niken makili Mbak Ngesti atau Mbak Bening, Ya, ya. potongannya kula dadi Mbak Bening. Iki dadi Mas Doni. Ya. Mas Doni sing lara tipes ngono lho. ora. Tapi yo ojo segase lah. Lah apa? Ya, apa? Pak, segase. Ganti selendro. Oh ya. Gandrung selindro. Karo Mbak Niken. Nek segase kan pelok. Oh iya. Wah, apal saiki iso wis akal waras bareng lagi. Ayo, selindro iki apa tembange? Lho. Ana ki podang kuning. Nah, Ana sriuning. Nah. Terus lho. Ape ana kok dua-duli. Ya. Terus Lah, Rika arep nyanyi apa? ora, lah terus nyanyi apa sing go gandrung ki lho apa? Iya, saya arep nyanyi podang kuning. Sainem apa bangkur? Sinom kok sainem. Apa jajal Apa? Sriuning dibawani wae. Oh ya. Siruning dibawani. Ya. Sing dadi siruning nduk Niken. Nggih, kowe dadi Wiratmaya. Oh, anu to Pramen Wiratmaya Sriuning. Oh, arep nganggo pramen. Nggih, Oh, kersane kula siarne oh, riyen. iya. Tuluk. Kebiar, kebiu. Kebiar. Terus sampe biar. Anu kaya eksepsi lho. Kebiar. Kembang api wae gebiar-gebiar. Kebiar. Nuwun segung para tamu kakung Sumarno Putri Wilujeng Galuh. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak abdi laras budaya irama. Sangat dikelegan dalu mangke kemarang hamba barampan kanthi irairan sriuning mustika tuban. Dene para paraga ingkang kangaya jijikan ing kelegan dalu mangke tiang ayu loro sriuning dalu mangke
kasta dening Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya dalmake Siruning sinten. Mbak Niken Salindri. Baleni. Iya. Dia ayu siruning dalmake kandidaten dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya Siruning sinten Pak Raden? Mbak Niken Salindri. Oh, sing Niken mboten miren. Baleni. Siruning dalmake kandidaten dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan. Penaware budak kabeh. Wong dhewe iki saling yo takut. Eksil. Wiratmaya Nah, dalmake kandidaten dening kula piyambak Cah Jodo. Kowe lancang ngono iki lancang kowe. Aku sok makan. Yo sik to. Adipati Sira Lawe. Dalmake kandidaten dening Ki Prastyo Bayu Aji. Ayo Mas Bayu mantep kayak gini Mas. Piye melu? melu orang iki kok. Anggota Produser Danane ngepres mosok melu. Deling Asmondel dalmake kadhapuk dados ula. Kula nyembur dasmu. Mas Mondol dalmake kadhapuk dados Raden Wiratmaya Sagung Prabu. Kados bukti babaring cariyos ing kelenggan dalmake wasana wilujar hampir sandingan tos purna ing adicara duwe top duwe top. Niki babae sriuning sajroning taman. Nggih. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Taman Bogor. Taman Keputaran iki lho. Sriuning iki Udarasa. Sampeyan mengke ngeten Pak. Aku dong. Ah, Udarasa. Ngudarasa kuwi sambat karo awake dhewe kok udo. Kene kono sik lho ning rombongan di sriuning ngene. Saka rumangsaku. Menengah Dipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Lakune Mbak. Yo, dadi ora blockinge ora ning tempat bae. Menguasai panggung. Menguasai panggung. Nanging Heeh. apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe Wir, wis apa dulu Wir? Kowe sapa? Wiratmaya lho, tak singkat Wir ngono. Ora moyo kowe. Ben asli singkat lho. Terus wis saka kono krungune langsung ngene Wir. Aku piye? Bisa ya iki lho. Tak ngono. Oh, ya iki. Paham ta? Lah, wis mau latihan ora gelem teko, kanjine pentas malah latihan. Nek ono itu apa? Ngono itu bisa ya iki. Ayo. Nonton iki. Ora. Sakarunang kata Mbak. Sakarumangsak. Bisa ya. Ya cak ya. Apa sih sapa kok? Urung wayahe metu barang kok iki sik. Ngenteni iki lho. Goblok. Lah makane nek itu aku sekali kok. Ora perlu prae kon payu. Ayo. Sakarumangsaku. Terus kene. Ing Kadipaten Tuban iki Rano priya sing paling tak tresnani kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir, wayahmu lho. Wir. Yang itu. Kurang banter. Sik ya sabar pemain lanang rada budhek. Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Wir. Wayahmu lho. Wir. Wayahmu. Wayahmu metu. Wis ben pindho lho. Bisu ya. Bisa kok bisu. Bisa. Wis telat baru. Bisa ya. Tak. Oh ya. Apa bisa sesandingan ya kali ini? Apa bisa aku sesandingan kalian Kang Mas Wiratmaya? Bisa ya. Tok. Mas, iki kan ditoprak ora?
sabrangan. Oh, bagus. Seneng guyu Ora ora. guyune ditata paling ora. Wel ping telu wae. Heeh. Ketok tiba. Ngono ya. Nyanyi Sri Unding. Guyu osek. Guyu Metu iki guyu sik. Guyu. Ora sak ditungi to yo. Ora kok digo gampang sing anu to yo. Aku lali kebatu kembali. Wah, nek yo kok sak ditungi kok nek ora guyu ditung. Ketok nek disetel biasa lho. Sing natural acting. Penonton. Kali nonton lho. Aku bayar lho yo. Penonton itu tuku karcis lho. Nek ora tukoni ketoprak mangan apa? Lah, Anggaran mepet yang melu. Ayo, balik nih, guyu. Tuh. Ya. Nyanyi Sri Unding. Guyu osek. Lali nggak bocah mau kemana? Ayo guyu. Guyu ora nyau, guyu ora rata. Jangan. Nah, wes. Nyanyi Sri Unding. Aku tresno marang sliramu Yayi. Mula kuwi ora usah kuwatir karo Kakang Yayi. Apa kowe gelem tak? Birung-birung. Iki langsung Heeh. Aku dadi penonton tak balang sepatu kok. bayar 500 iku ya berapa? Lakane 1000 bayar 500 brosot bisa. Ayo. Yayi. Ngono badhe ketemu karo Kakang Yayi. Sakmenika kita dereng sah Kang Mas. Ampun nyekol tangan kula kena. Ingahi. Ora bagus kok ingahi. Bagus sing nyanyi. Bisa rong sah. Lha masih dheweke aja cedak-cedak ngene. Wong lagi kasmaran ki ora apa-apa ya iki. Wong usah ngomong demek tangan ora lan ngutang. Allah. Birung. Ya. Jadi Sejatine kula niku tresna kaliyan panjenengan Kang Mas. kaya mangkono. Ning napa saged kula niku sesandingan kaliyan panjenengan. Ojo tawir. Aja kuwatir. Ketoprak kok. Ini jadi siramu ora perlu wedu. Ora perlu wedi. Orang liwat Aku yang kejejer ini mesti anu lho. Bro. Kami sosokan. Bangun ini jajan cempe ya, ayo. Ayo. Jadi mau bagi cak tamar tatang siramu bakal tak gandring ono ing kamar. Gandrung. Gandri yo madul iki gandri. Iki rong anu lho. Gandrung. Ah. Bindingane. Oh wis lah. Ayo. Memanismu. Wis mari ya. Wis nggone dokter Kardimin terus mari. Bawa bani dokter Kardimin. Ayo. Memanismu. Marai. Boten Pak. Boten Pak. Lancang. Boten Pak. Marai. Ayo. Memanismu kang jiwa. Tadi Juli Ya Juli ya wae iso. Lah, Mengeresmu kamu. arep marai kaya kae. Ora. Yang rasa oh gitu menang. Mas Bayu. Bayu menang. Wes. Memanismu kang jiwa. Kaya ngopo suaraku jan. Wirat kaya kok gundul nganggo iki kok bagus. Oh nggih. Damel ira-iraan. Lah iya lho. Ora wirat kaya Wirat kaya gundul apa ya ini? Lah iya. Ya tak mundur. Lah dia lagi kata ya. Jan.
agawe runcite kale marai ora Iku anu to, masih to. mirat kowe sing gembira Seta, kuwi ketoke mengganggu ira-irane. Anu terus gen pas digajung iku iki. oke gede Kita gede. gede dasmi gede Nah. saya Ya. anu lihat mirat kowe sing gembira karo ngesem yo brebes iki nangis sedih yo to Mas. Wong gandrung iki kudune wajah iki sing seneng kok iso nangis. Nek nyabuk. panas piye Nyapa? panas Apa sing panas? lakonku panas Kok iso lho? wah omahmu yo ora Kok iso lho? iku kok malah kok kono lho jebuk ya apa Jadi apa nih? Enak apane? aduh Nyapa? dikai plaster Jare sekali masuk angin. Jare sekali masuk angin. Aku lebih kamar angin utekmu ben. aku wis lagi upah Masa to bujuk. Ayo baleni sing serius. Memanismu. Halo, ayo. ora balik marahi ya Boten Pak. aku tuh wis iso Iya. aku udah tak diwarai kaya pinter-pinter dhewe Ya. loro Wah. Alah. Kowe iki lara apa? kencing manis Lara kok iso lara. Lara. lihat marahi Ya, apa? ya ora apa Salah dibalai lagi. roro apa Nyerep ngobah pijeti aku. aku yo lah wong iki persiapan ngene dari kemarin ngopo Kan ngerti jenis rune iki masih polos. Oh, sing manja ya sing lanang sing Kowe kandhani. iki sing sabar. Ngomong. Jenenge jek polos kok. tak pangku ya iki Ora omong. Iya. Nah, posisine. Ya. Dan sikile yo pipo. Bang. roro apa kang sinadya ini ya Apa? wong paling rugi sak ngalam donya ki Pak Cip Lah kok iso Pak Cip rugi nganggap lho. lho wong bayar larang-larang ora iso mangku rugi larang lho ini undang ini lho larang kalau ini kayak 75 ya Wis ben kan wis ben apa? Ben apa? Ben gua kenang-kenangan. Gua kenal mau karek iki iso ning manggung ya ta. ngomong aneh Lah sesuk mau manggung, wong sesuk ora petruk. Heeh. oh Tapi iya kok goyang ya, Mas? iya Gemar kok. Aku mau. Sabar, tenang mola anak ya Mas Mendel ya. coba ngomongnya Kuat ora? Iya. Selirine kan apa? Selerane kan sing kuat-kuat. iya aku ya kuat Iya. Aja bro. Kok jare kuat iki lho. Kok jare Ora koyo iki. Ora sak-sake ngono kuwi. Lho, niki sik. Sekolah. Lho, aku kuat wong lanang e mangko Lah kok tiba ngentinan? lho wong nek sing dipangku ki anteng meneng lho wong lanang ya kuat Lah iki dipangku. ha dipangku ngene Siapa sing ngono? Sing ngono sak Wong sing Wong dipangku. sikilmu kencing manis. kuwi ono buyutan lho. pancen yo Lara ya monyet. Yo. loro iso dirubah iki yo penak Yo, tutup sik. Ora. Yo. Nah, apa nih? Umpama Yo, tutuke kan. Gondota Kirayo terima ya. Nanti oh. Rukmi Lo mama tuh
Kakangku. Oh, tergantung ya. Larang-larang yo. Niru. Wes, wes ngalau ken. Wis ditutuke leluhur kae ya. Bang leluhure kaya ngapa leluhur gitu. Monggo leluhur. Sakit loh hatiku. Terima kasih pedanyangan. Ya, Aku leluhur. Nah, Siraya. Tartamtu taktu ruti ibarat ruang numpang. tahu Tahu. tahunya mau tahu ya. Yo, nyai ya. Perahu. tahu rumampah tanpa welah iya salah Api ya. Enak. neoina Neng Madyane. ing madyaning jala nindi Nindi, kok iso nindi? Nindi kok nindi? Nindi. lah ngarep ngomong politik indi Ya. Ayo. Ya. Temak. Anjing agawe Anjing jong. anjing sing padung lingan. Yo, langgame Mbak Niken monggo seruning sing beksa khusus Mas Yuda. Monggo. Oke. Sing ora disebut ngalih. Ora disebut. Ayo, Mas Yuda sing joget. Siap. cepet-cepet sawone Tak, ngopo iki? tiba-tiba ra betak Ya kowe nek kono duren cangkokan, nyapa leren rokokan. apa wis diwai Urung iki wis. bro Seliwan sing masih Gawino Mas Anggit. Monggo. Thank you.
Piye? Ngapa? Apa maksud? Kok maksa iki ngapa ta? Piye pos? Kurang. Kok malah kaya sekarat. Cacahe lumen Pak Sendi karo. Sentimen, kok ben sak senti iki to. Sentimen. Yo, sentimen sih. Piye ngapa sentimen iki piye? Ah, kaya yuto iki dijembekne nggo sore. Jengglek. Blek. Coba saya joget band kan ya. Ayo, anu sak apa 1000 neng ya coba kayak Mas gitu. 1000 neng. Satus itu jatah gitu ya. Satus. Ya Mas Indra, Mas Indra. Ayo. 1000 neng. Satus nomor Dua baju. Ayo wi. Ati. Kesatan Mas, kesatan. Tak pas-pas iki lho. Ya, ya. Piye? Mas Yudo bisa ya, Mas Yudo. Oke. 1000 neng. Nah, 100 kene. Oh, pas 100. Satus pas. Ya, dah pas iki pas itu. Ya, pas. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas Mas. Emang pas yo. Iya pas. Pas. Alhamdulillah. Iya pas entek gitu ya wis pas. Gitu wis entek iki. Wis 300 dibuang telu wis pas. Kere. Merah pas. Sebenarnya pas. Maram nek pas kuwi. Yo pas tapi yo satu serenek. Mbak Niken, Nggih. niki manten nyuwun wewayangan. Oh, Nggih, ya. diaturke merga niki Mas Doni gitu. Mbak Anes ini ku dadi wewayangane Mas Doni. Mung tansah ketok-ketoken kasulistyane. Nggih. Ora, yo diaturke gen buka celuk sik Mbak Niken. Wewayangan dilanggangke. Monggo. Iya, Nduk. Monggo. Salam
nuwun adi wedok niki men leren sik. Nggih. Lenggah mriku sik ora sadok. Ya, nggih. Ayo aku nyuwun tulung Mbak Ayu kene jumeneng kene. Monggo, metaran-metaran tulung. Yo. Kula sak kanca matur nuwun awit niki dipun paringi ngampil pusaka gongso kaliyan ringgit. Nggih. Agemipun Bapak Raji, Pak Suraji. Pak Suraji piyai lenggah wonten ngajeng. Nggih, kula wis bageke kalih kula. Nggih. Wah, kula jan kan roko gumun gamelan apik kaya ngene. Wah, sae. Wayang hebat kaya ngene. Nggih. Hebat. Wiwit awan wis kagem napa niku kelenengan. Uyon. Nggih. Nyatane ya gamelan kopen tenan kok. Nggih. Saestu. Yo Malik Slendro. Nggih ugi salam hormat dumateng Bapak Wakil Bupati Mas Santo nggih nunggani. Oh nggih. Ingkang putra nggih ngasta wonten dalang Mas Dio. Oh nggih Mas Dio. Nggih, pokoke Wilujeng dalu saya niku. aja nganti kembo oleh sinau ten perdalangan nggih Mas. Nggih. Heeh. Iki ana sing ngersake anu Mas, podang kuning. Nggih. Ya diaturke sik. Kalau tahu nggih wonten ingkang ngersakaken anu saking Mbah Lurah menika anu napa menika tembangipun Mbah Sukron Hasbunallah. Oh nggih iku diaturke. Nggih. Murah kalau tahu. Yo podang kuning buka celuk Mbak Ayu. Siap. Yo. Iso apa nengok mapes ora kaluyuran aku lagi semu anak saya boleh